Napa nih? Mau madu? Beh. Sehat. Oh, stamina gin top, gin keren ya. Ah, niki to tamanono madu kuwi. Nggih. Alhamdulillah. Niki kula paringi hadiah jenengan door press. Kang acara niki. Oh, iki tulisane. Matur suwun nggih, Bu. Daleme pundi? Kaya gati men jenengan karo kula. Lemes ndek wingi. Bojone tasik. Ora ndok. Ya Allah. Janda, Gus. Oh, Bu. Kok yo ngerti mau golek rondo langsung enek. Nggih. Anu pinten taun rondone? Sampun 8 tahun, Gus. Ya Allah. Niki kok sing ana atas. Kan to, Gus, mugi-mugi. Angsal malih. Mboten. Suami kula Husnul Khotimah. Amin, mugi-mugi Husnul Khotimah. Nggih, nyuwun doanipun. Nggih, kula dongakne. Kok mumpung piyantun kathah, Gus. Nggih, mugi-mugi garwane Bu sinten jenengan? Bu Marmi. Garwane Bu Marmi. Bapak Suhadi. Bapak Suhadi mugi-mugi Husnul Khotimah. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pun niku hadiah dhateng njenengan nggih, sami-sami paring nemase nggih. Njenjen matur suwun. Mizan Basari lan ingkang tansah kula hormati para masyayikh, para kiai, para alim ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal, mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir wonten Bapak PJ Bupati lan wonten Bapak Kapolres, Bapak AKBP Muhammad Ridwan lan ingkang tansah kula hormati nggih siap dan lan ingkang tansah kula hormati Kolonel Infanteri Bapak Haji Sugiono, Komandan Korem, rawuh to. Pembetan. Wo diwakili panjenengan. Lan ingkang tansah kula hormati Komandan Kodim, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Camat Dagangan nggih. Wo Pak Camat nggih sugeng rawuh, matur suwun. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Dagangan, mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga saged terus beto dagangan niki adem ayem tentrem lan makmur amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat dagangan, sedaya masyarakat ingkang nyengkuyung kawontenane acara dalu punika luar biasa. Dalu punika niki wau kula perjalanan mriki teng dalan niku sing nobar-nobar niku ratusan tiang. Jadi kalau perjalanan mriki niku enten nobar teng kanan jalan, teng kiri jalan, masya Allah kathah sangat. Rata-rata ya wedok rondo-rondo. Mboten sing prawan ya akeh. Lan sedaya mawon para muhibbin, para pecinta majelis Mas Bro dan yang saya hormati semua jamaah, semua anggota ahli khidmah Mas Bro sedaya mawon hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah wonten dalu punika kita sedaya saged hadir kempal sareng-sareng dalam rangka milad Mas Bro yang ketujuh, yakni Mas Bro ini adalah majelis sholawat, majelis zikir. Mugi-mugi majelis niki senantiasa dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi dados majelis ingkang menghantarkan kita semua semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sholawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kawula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah di beberapa tempat
Allah Subhanahu wa taala niku nurunaken para tokoh-tokoh ingkang telaten ngopeni, ingkang telaten ngajak kita sedaya solawatan kados Ustaz Lais ngeten iki luar biasa. Alhamdulillah nek majelis monggo nek sering tepuk tangan. Alhamdulillah ada majelis yang mana senantiasa selalu welcome ngejak awake dhewe telaten, awake dhewe niku amprih kopen. Kranten kita sedaya niku dadi menungso, baik itu orang biasa maupun orang yang luar biasa, memiliki PR yang sangat khusus, yang sangat penting, yang mana PR itu harus kita jaga sampai akhir hayat kita, yakni PR menjaga keimanan dan menjaga keislaman di dalam diri kita semua. Milo menungso niku boten cekap, coro urip iku kok megur urip, kaya statusnya cacah, penting urip, penting urip, gitu. Kaya biasane jenengan ngoten niko diseneni wong tuane, apa diseneni dulure bocah kok turaturu, penting urip, penting urip, anono to. Nggih, urip niku pancen penting. Urip niku yo pancen penting, wong nek wis mati yo gak iso nyapo-nyapo. Tapi ada hal yang lebih penting lagi, yakni ketika kita hidup, kita itu mampu menjaga nikmat iman dan nikmat Islam kita sampai akhir hayat kita, dan akhirnya kita bisa berakhir dengan husnul khotimah, atau berakhir dengan happy ending, berakhir dengan bahagia. Karena buat apa jabatan, buat apa popularitas, buat apa keviralan? Wong to contone cara kaya wis viral, wis contoh kaya kula lho. Metu kok jedinge di video. Mari ning WC di video. Arep cetuk wong biasa sampai wong sing luar biasa cetuk apa ae niku lho. Di video ae. Yo mek sing ra tau video aku bojoku kuwi tok. Liyane wis video ae. Tapi yo dirasa suwi-suwi yo mek ngono-ngono ae. Terus nyapo nopo-nopole yo foto-foto wis. Wawak rada kesel ya gering, kok waras neh ya foto neh. Wis mek ngoten niku acarane menungso. Ternyata ada hal yang memang lebih penting yang harus kita perjuangkan. Kabeh perkara niku ora kudu diperjuangne mati-matian sing ora digo mati. Tapi ana perkara sing kudu diperjuangne mati-matian, yakni menjaga nikmat iman dan menjaga nikmat Islam. Dan alhamdulillah sekarang itu ada fenomena ora wong nom, ora wong tuwek, untuk menjaga nikmat imannya, untuk menjaga nikmat Islamnya. Bengi enek info pengajian mangkat ke jam 8 isu ngenjeri enggen, demi menjaga nikmat imannya, nikmat Islamnya, mangkat ke jam 2. Kadang karpete ditinggal jam 2, jam 4 wis dindih kancane. Biasane sing tukang ngendih kudung ijo. Lah. Karo kudung kuning. Lah. Dadi ora garangan, ora ibu-ibu, ora cah nom, sakniki bodo semangat ngaji. Nek pancen halah wong kowe ngaji bolak-balik yo gak paham apa-apa. Selawatan bolak-balik awakmu ngikon muni dhewe yo kleru kabeh. Apa jenengan kok dintai wong ngoten niku mboten masalah. Tapi berkah kehadiran panjenengan ada nikmat-nikmat yang luar biasa, dan akhirnya berkah dari acara-acara tersebut keimanan panjenengan semakin kuat. Keislaman panjenengan semakin yakin, semakin mantep. Lah niki sing paling penting. Lah kawontenane majelis-majelis kados Mas Bro ngeten niki, niki adalah majelis yang menjaga keimanan kita semua. Dan ketika kita bermajelis seperti ini, selain kita itu bisa menjaga keimanan kita, berkah dari keistiqoman suatu kebaikan, berkah dari keistiqoman suatu ibadah, ini pasti akan tajlibul karomah, mendatangkan keistimewaan di dalam diri kita. Kaya uang biyen rat kulino solawatan krono melok Mas Bro. Mas Bro niku wilayah Kundi mawon Ustaz.
Is Madiun ngono ae. Aku yo gak paham aku. Oh, lingkup dagangan ya. Jadi kaya Mas Bro ngeten iki semisal selawatan. Uang sing melok biasanya ra kulino selawatan. Akhirnya krono melok rutinan wis malam apa kuwi, akhirnya istiqomah tajlibul karomah. Biyen ketarane biasa-biasa ae. Yo ora patek kondang, yo ora patek piye, ora patek mencolok. Ngenggi skincare entek rong kental yo panggah gales. Tapi krono berkahe selawatan tajlibul karomah. Wong iki kok malah ketok rodok manis-manise, disawang rodok menarik. Senajan kaya sing ning ngarep lowo-lemu iki. Disawang kok panggung kaya umur 17. Barang dicedeki tibakno ya panggah 50. Ya to. Loh, tapi wong niku nek kulino majelisan mesti lho ngeten iki lho delokan krana cengengesan kabeh. Ora ketara lho, njajal komandan yang tingali, pundi sing ra duwe dhuwit. Lho ora ketara. Lah iki salah satu karomah, salah satu keistikoman, salah satu keistimewaan, salah satu karomah atau keistimewaan dari mereka-mereka itu berkah istiqomah niku wau lho. Ngaji-ngaji, selawatan lho akhire malah kabeh brenges kabeh. Iki sing diutang ning bank 10 juta ora ketara iki. Iya to? Lho telan kabeh mek ngene-ngene. Mulane niki wau nek sampe dampare panggah ning kene, kembange panggah dhuwur kula mesakne. Kiketoke wong kene jarang roh wong ganteng. Lah. Sing teko kene mek pengin roh wong ganteng wonge teko. Ah, biasanya kudung putih, klambine ijo. Lho, madadadada to. Sebener lek ngomong, kene ya setengah saking dukun. Lho, malah garangan wati ya lho. Tentara budrek musuh niki. Ini pangkate dhuwure jenderal niki. Wong wedok niku ngoten niku. Lho nggih, krana sak ampu-ampue jenderal ditelepon bojone ya selesai. Lho, malah dadadada piye nek budrek aku ngerahane. Terus istimewane malih, alhamdulillah milad atau harlah Mas Bro yang ketujuh ini bertepatan dengan bulan yang diistimewakan oleh Allah. Dipun dawuhaken wonten Al-Qur'anul Karim, inna iddatas suhur indallahi 12 sahron fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Sesungguhnya bilangan bulan wonten sisinipun Allah Subhanahu wa taala niki enek 12 wulan. Di antara 12 bulan minha arbaatun hurum, enek patang wulan sing diistimewakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan yang satunya adalah Rajab. Di mana bulan awake dhewe bengi iki lingguh bareng ngerok rahmate Gusti Allah, maca Maulid Sintudurur, senajan arep bokonge iki mang jebeber njaba jero. Iya apa ora? Tapi awake dhewe nyapa kok bungah kabeh, nyapa kok seneng kabeh? Krana sing kok waca selawat. Nek iki mang sing kok waca cendol dawet. Oh iya ora ngedhukne rahmat lho, Pak. Lho nggih, tapi krana sing diwaca selawat arep bokonge iki pliket, kadang kala ya enek suket sing nyokrok ning jeroanmu. Iki panggah ayam krono nopo man sholla alaihi sholatan wahidah sallallahu alaihi biha asro wong maca sholawat siji ae diduk ning karo Gusti Allah 10 rahmate Gusti Allah. Wong sing susah dadi bunga, sing mumet mikir utang sirai rasane kok dibleki bataku 8 akhire yo enteng neh sirai. Sing mangkat mang tukaran karo bojone lali mulih wis ngamplok ngetapel bojone neh. Lungke apa nek udan-udan ngene kan usum-usum jebeber. Mila panjenengan iki bejo. Terus apa hubungane Gus kumpul-kumpul niki kali bulan Rajab niku napa hubungane Gus? Hubungane wulan nek diistimewakne karo Gusti Allah, ini pasti di dalamnya ada hal-hal yang khusus. Bahkan sekelas Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sultanul Aulia, rajane para wali, sadurunge maca Maulid Sintudurur, sadurunge rutinan iki mesti difatihai. Percaya aku, wong ahli sunnah wal jamaah kabeh pokok menalikane tawasul mesti tawasul dateng Syekh Abdul Qadir
Al-Jailani, Sultan Aulia. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nek mastani wulan Rajab niku diperedali dimaknani roh teng mriku maknane rahmatullah. Artinya pada bulan ini Allah sangat mudah menurunkan kasih sayangnya. Mulane nek jenengan pengin diperhatekne Gusti Allah, wulan iki aja akeh-akeh maksiat. Sing tukang rasan-rasan wonge teko. Sing tukang isu-isu nglumpuk ning ngarepan wong wedok jumlahe 7-10 acarane hibah akbar wonge teko. Biasane kudung coklat. Akhire ngitungi bandane tanggane. Sing tukang ngitungi bandane tanggane wonge teko. Oh ya wis. Sirahe gen kepeken bandane tanggane. Layak enek sing sirahe bentuke kaya kulkas. Enek sing sirahe bentuke kaya LPG barang. Lah. Mila kebiasaan-kebiasaan ngoten niku dilaki sik. Syukur-syukur dimareni. Eman-eman. Niki wulan di mana Allah menurunkan rahmat-Nya. Rahmate Gusti Allah gampang gembrojok jenengan ngaji ngeten niki selawatan ngeten niki insyaallah mulih bungah kabeh. Mari roh hurufe jim. Jim temriku dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani maknane judullah. Kedermawanannya Allah. Uang kok gelem-gelem nglakoni amal soleh siji, masyaallah niki ganjarane tikel matikel terus insyaallah karo Gusti Allah dijoli rizki sing luwih akeh. Mulakno kaya contone mlebu lan Rajab ngeten iki jenengan kok gelem sedekah. Man tasaddaqo fi Rajab ba'dallahu minan nar. Sapa wonge sing gelem sedekah ning jerone wulan Rajab, gelem melok nyengguyung acara-acara ngeten iki, gelem bahagiane wong duafa, wong miskin, wong yatim, niki jenengan sedekahi masyaallah jenengan bakal didohne saka geni neraka. Saado-adoi. Terus mantuniku jimteng meriku maknani judullah kedermawanannya Allah. Mulakno Syekh Abu Bakar Al-Bulqi niku nek dawakan wulan Rajab sahrul Rajab sahrul zar'i jenengan nek mlebu wulan Rajab niki nandura sakake-ake kesaenan napa mawon sing mampu panjenengan lampahi lakukanlah. Anggepen jenengan nandur wa sahrul sa'ban sahrul sugi zar'i. Engko mari Rajab mlebu wulan Sa'ban niki jenengan sirami tandurane panjenengan. Artinya apa? Nek bahasa kula, istiqomahkanlah kebaikan-kebaikan yang sudah kamu mulai pada bulan Rajab. Wa sahru Ramadan sahru hasadi zara'i. Mlebu wulan Ramadan jenengan bakal panen apa sing kok tandur. Mila nek jenengan pengin panen pengin beruah sesuk wulan Ramadan ngibadah dhateng Gusti Allah kanthi keadaan taat fitoatillah kanthi keadaan sehat fitoatillah niki jenengan sing semangat nek nandur kesaenan insyaallah tahun-tahun berikutnya hidup panjenengan akan semakin barokah, ekonomi panjenengan akan semakin baik daripada sebelumnya, ibadah panjenengan akan semakin baik daripada sebelumnya, keluarga panjenengan akan semakin barokah daripada sebelumnya. Amin Allahumma amin. Mantun iku mari roh jim hurufe ba. Ba ini adalah birrullah, kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nglakoni apik sitok jenengan bakal dilipat gandakan. Mulakno wong iki nek gelem nglakoni mulakno diharani wulan Rajab niki tudo afu fil hasanat. Uang gelem nglakoni kesayangan siji ditikel matikelne tambah akeh. Mulakno sekelas Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi niki nek maknani wulan haram ya termasuk wulan Rajab niki wa maknal haram wa taatu fiha aktsaru sawaban. Kok jenengan nglakoni ketaatan pada bulan haram niki jenengan bakal dilipat gandakan tikel matikel kesaenan panjenengan niku wau. Ganjarane niki tambah akeh. Tapi swalike anal maksiyah fiha asadu ikoban. Kok mlebu lan haram ngeten niki cah nom-nom panggah gendaan. Garangan-garangan panggah dem-deman. Copet-copet ngene iki malah nyopet. Iki tak elekne copet-copet libura sik. Sing mamane mangkat mang niat nyopet ndang balekno ae. Serasido sing tukang ngutil pemean barang
katok-katoknya kemas dan dibalik neai. Anal maksiyah fiha asadu ikoban, ganjaran dusone tikel matikel. Lah sak niki rejep niki awake dhewe kabeh sapa ae niki lagi diuji sifat tukang maido wong. Leres napa mboten? Ning TV enek kosong iki, kosong iki, kosong iki. Delok debat. Ora ngerti ya ora kapasitase. Cakruk niki beyo. Kosong iki digoblokne, kosong iki digoblokne. Karo ngopi melok maido. Karo rujakan ning arepan melok ngrasani. Padahal nek jenengan semakin nuruti kemaksiatane panjenengan maido kancamu kuwi man, kamu akan dilipat gandakan dosamu tambah akeh. Masalahe nyapa? Menangi dilalah iki wis ngrasani iki dosa, dilalah wulan iki wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Dosamu tambah akeh. Padahal dawuhipun Ibnu Hajar Al-Haitami niku dawuhaken, fi haqqil muslim mahduratun li salasi ilalin. Bagi seorang muslim niku menggunjing orang lain niki dilarang karena tiga perkara. Jadi jenengan ini menggunjing ngelek-ngelek wong liya niki dilarang banget krono telung perkara. Sing pertama nopo? Al-idha, akan berdampak al-idha, jenengan akan berpotensi menyakiti hati orang lah lain. Rohmu ning TV, rohmu ning sosial media, ning TikTok, padahal iki ulahe bocah-bocah sing ra genah kuwi mang ngelek-ngelek iki. Padahal prinsipe nopo? Pilpres ini prinsipe gampang. Kowe ndukung sapa wae oleh. Hak pilih atine wong iki ora kena dipeksa. Leres napa mboten? Kadang iki cocoke karo iki cocoke karo iki. Ora kena dipeksa. Tapi sing ra oleh niku nek jenengan milih nomor piro, mari kuwi ngelek-ngelek nomor piro iki lho sing ra oleh. Nek elek ya wis biyen, nek ora usah kok coblos ngono lho. Nek elek wis biyen ora usah kok coblos ngono lho. Tapi ya aja sampe jenengan golput. Ngoten lho, iki ora kok masalah kampanye, iki penting. Masalahe kadang saiki wong-wong ra paham ngono melok-melok. Oh aku ra cocok nek ra ngono banner ning dalan-dalan suweki. Karo celek-celek ra cocok no suweke. Lah iki ujiane ae dhewe rejeb taun iki ujiane ae dhewe ngoten niku. Ujian maido wong liya. Mila wis mlebu nyedeki pilpres ngeten niki, jangan pernah menilai seseorang yang kepastian hidupnya atau kebaikan atau keburukannya itu belum kamu ketahui dari mata kepalamu sendiri. Nek krungumu mek gur kok kupinge kok omongane kancamu iki ora usah kok rungokne. Krung eruhmu mek gur kok sosial media wis ora usah kok paido. Nek jenengan pengin entuk fadhol-fadhol atau keutamaan-keutamaan pada bulan yang dimuliakan oleh Allah. Nek pengin entuk rahmate Gusti Allah ora usah melok huru-hara ngoten niku. Ora usah maido ngoten niku. Mila nek jenengan iso ngempet insya Allah tahun ke depan ini siapapun presidennya insya Allah uripe panjenengan bakal barokah. Krono wong ini maido kancane potensi al-ida larani atine wong. Semisal jenengan krungu cerita, mari kuwi dikabari ustaz telah isi tibakno ngene tibakno ngene krungu mek guru kok kemek kancamu we kadung melok maido wah wong kuwi ngene, wong kuwi ngene, wong kuwi ngene. Barang sampean cethuk langsung masya Allah tibakno piantune sae. Karo jenengan ngayomi, karo jenengan gati. Jenengan kecilik to. Kadung wonge sing kok elek-elek lara atine. Gusti jami asline ngene lho, ngene. Poh, ben dijak foto ngipat-ngipatne. Lah masamu aku nuruti foto wong 5000. Mulih stroke, Pak. Yo ora? Apa nih kaya mak-mak kaya jenengan kuwi yo ngetet rono ngetet rene ngetet rono kadang wis kawal bang sering rogo sarung nyowing go latul-latul malah geblak kowe engko masa aku sembrono dongke kula dek kapan ngaji ning sekolahan ngendi ngono yo ngono ngoten dan wah kok wawal ngene polisine piro TNI ini piro
ban seri piro ngowene aman lah kok jenenge mak-mak lho lincahe keliwat kok ngesor ini wek ngono ujono kena kentol ndur titik wonge sing ra kuat kene super tenan kok batinku masyaallah aku ya ngono demen ya demening ya aja kaya ngono lumpak numpak mobil masyaallah wah wis berat-berat ngono piyo mobil kok gebraki ge akike welek mecahne kaca ra sumbut di batinku teng ngono ki lho nyapon tapi sing paling penting jenengan ora usah melok-melok maido wong liya leres napa mboten. Iki maneman wulan sing istimewa niki nggih to. Mulane lekas pengin maido alah mangkat selawatane. Rutinane iki dina apa digoleki mangkato. Ngoten lho. Dinggih hal sing positif. Oh nek malam Selasa utawa malam Jumat ngono ketarane ora enek kegiatan alah buka YouTube Gus Ikdam official. Ngono wis beres, ati malah ayem. Yo apa ora? Sing nomor loro nyapa kok maido? Utawa menggunjing rasan-rasan niki wau kok iki mang dilarang keras niku wau napa wis rasa omong gemreneng e wah banser lingguh Pak nutupi wong wedok-wedok nyisio heh nyisio lho malah gaya ning kono nyisio mesakne wong wedok kalau jamaah kalau Pak nyisio ora kok amane ora apa-apa heh nyisio sik to nek diomongi malah ngalem ngono nek posisine wis ngene iki wis aman aja ning ngarep panggung ngono kuwi. Lah wis gen roh wong-wong wis rasah cak nganu rasah bengok-bengok mak. Nah. Sing nomor loro ne apa? Kula niku gering, kula niki gering iki. Wau dalu teng griya kula ora ngaji kula ngeteni perjuangan. Perjuangan ngiman jamaah mesakne niku lho. Lah niki kan dugi saket sore-sore ngenteni kula to ndan iki. Nggih. Gak mungkin ngenteni komandane gak mungkin. Lu ngenteni aku, mlakno aku wis ngene iki tak kuat-kuat nih tenan. Iki karo weteng kula are lara niki weteng kula. Gene iki mantun iki kula jeneng Ponorogo. Mari iki aku jek dipaket ning Ponorogo ngono lho. Sak jam. Mlakno engko mulih gak ana dalan ya. Aja kok dangdangi nek iso nyuwisih sak nyisi-nyisihe. Heeh, dadah-dadah kok adoh ngene ae. Dungo kapan aja cetuk ning warung bakso apa ning ndi ngono lho. Terus ora oleh maido, wong kuwi potensi sing nomor loro nyapa? Iso nyebabi nyapa? Watang kisu khalqillah. Fa innallaha khaliqun li af'alil ibad. Akan berpotensi kita itu menganggap kurang ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Jenenganku malah suwi-suwi uang ini rasan-rasan pertama pegele karo omongane tapi nek diterus nih suwi-suwi malah maido lah yo padahal ireng kaya ngono iya ora lah yo padahal lemu kaya ngono pertama jenengan cemburu wis misal karo bojomu dilalah singgolan karo rondo ngarepanmu pertama jenengan rapek pegelmu karena singgolan kuwi akhirnya golek batul rasan-rasan menggunjing suwi-suwi aku yakin bentuke bokong kok paido. Welute enek 13 kok paido, ya ora? Padahal arep bentuke kaya apa? Kuwi ciptaane Gusti Allah. Watan kisu khalqillah. Fa innallaha khaliqun li af'alil ibad. Jenengan akan menganggap kurang ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala, padahal Allah lah yang menciptakan semua gerak-gerik hambanya. Sing nyiptakne niku Gusti Allah kabeh. Bahkan lakone kuwi mang kok singgolan karo bojomu kuwi mang yo Gusti Allah. Akhire krana jenengan iki menggunjing, iki terus-terusan. Suwi-suwi untune nyongot kok paido. Suwi-suwi irunge pesek kok paido nek. Suwi-suwi kabeh kok paido. Nggih to? Lah kaya urusan pilpres ngeten iki, pertama jenengan ngritikmu visi misi. Tapi nek kok terus nih, kowe melok ketik ning TikTok, kowe melok maido, kowe melok ngene-ngene. Iki dosa sing paling akeh sing tukang ngedu ning TikTok iki lho. Ngedu 01 karo 02, ngedu 02 karo 03, ngedu 03 karo 02, ngedu 02 karo 01. Sing tukang dosane akeh dhewe tukang ngedu kuwi.
Dongge. Wis to ganti terusne. Kuwi engko presidene sing dadi sapa? Bocah sing tukang ngeduwi nek uripe ngenes kabeh. Lho tenanan wong kadang kaya aku ngene ya didu. Ikdam itu kayak apa itu? Ikdam itu kayak apa? Lho terusno le aku ngono. Kowe pengen ngarit tapi ora oleh suket ya kowe iku ya. Lho nek ngarit jek oleh suket iki rezekine lancar, bener apa ora? Mulane nek enek uang kok ngedu ning TikTok ning IG, ora usah kok reken. Kuwi tukang ngedu kuwi. Kuwi tukang ngedu persiapane 2000 selawe uripe ngenes. Lho sing didu kiai barang to? Kok kadang koyo aku iki didu. Kok kadang koyo Habib Lutfi iki didu pisan. Kok koyo sapa didu pisan? Engko didu karo jamaah e, didu karo sapa? Genti terus nih, wong mek masalah pilpres lho, kowe merjuang ne mati-matian nyapo. Sing dadi sapa wis ditulis ning Lauhil Mahfud. Nek ngamanya nih yuk kampanye ae monggo, tapi ora usah sampai menjatuhkan yang lain sampai ngene-ngene sing liyane wong bakale lho wingko cerangkul-rangkulan kabeh percaya ora aku. Kabeh wingko rangkul-rangkulan, sitok engko enek sing dadi menteri, enek dadi apa, jenengan wis panggah ae. Ngarit. Aku yo panggah ngene iki, yo ora. Yo wis aku yo panggah ngopeni mbok-mbok ngene iki lho. Wirawiri Rono tukang blonyoh ya pra mulakno ayo pilpres iki dihadapi dengan senang hati gembira ya pra nek iso cocok tanggamu kowe nomor pira aku nomor iki oh ya wis aku yo nomor iki yo cocokku nomor iki yo tapi mulai panggang guyu nek kowe satru-satrunan harus nyapo pokok kira Bung Karno baru marem Pak Harto ning kuburan marem terus pejuang-pejuang biyen ini marem kabeh, Mbah Hasyim Asy'ari marem, Mbah Dahlan marem, apa kok kira ngono kuwi ya apa lho sampean iki. Milakno aja sampe kula nyuwun tulung wong Madiun wis pundi mawon sing mirengaken iki wis mboten usah melok-melok jiarno, bocah tukang ngedu-ngedu jiarno. Bayaran piro to kuwi? Paling oleh ya panggah akeh aku. Ya ora? Heeh, wong aku lho oleh akeh ora sampe adu-adu, Pak. Biasae. Ngoten lho, aja tol-tol nemen lho. Ya ora? Nah, wis kaya mak-mak ngene penting nggih. Termasuk ya aja gampang ngrasani bojomu dhewe, Mak. Kadang bojone dhewe mah dirasani. Lah ya lho, yu biyen iki tak rabi ganteng saiki kok panune bek sak geger. Iki mak-mak model apa? Lho ya. Aja bojomu dhewe mah kok nganu padahal kan wong rabi hunna libasulakum mbak antum libasulahun. Sampeyan iki kudu iso dadi kelambine bojomu, bojomu ya dadi kelambimu. Artinya kelambi nutupi apa? Aurat. Artinya menungso iki kabeh mesti duwe kekurangan, duwe aib, ya ora? Aja sampe wis rabi barang aurate bojo mah diumbar. Ayo tibakno latu-latune cilik. Wonge teko? Sing tuange nek bojone wonge teko? Udung ireng biane. Sik mang ngomong alor ngidul aku penting nek kula nguncarane rukun tenan kula. Penting rukun. Ngoten lho nggih. Beda pilihan monggo. Ngoten lho. Nek sir melok Gus Idam engko roh dhewe bakale. Kan ngono lho. Terus sing nomor telu nyapa? Nek ae dhewe iki nuruti menggunjing orang lain ngelek-ngelek wong liya. Terus nek ngedu wong niku wau. Wa tadhiul waqti bima la ya'ni. Waktu-waktu kita akan terbuang sia-sia. Wayahe semisal cara dadi tentara nggih sekolah iki sampe iso berkembang karir iso dadi jenderal iki malah terhambat. Leres napa mboten? Wayahe cara dadi banser ket mulai banser biasa sampe iso dadi komandan banser pimpinane ranting opo pimpinane apa biyane rayon iki malah mek kendra pentri mek maido e. Wayahe dadi muslimat wayahe iso berkembang wis iso nata jamaah istiqomah apa wayahe jik panggah urusane hibah ae. Wayahe selawatan wis apal ket mulai swat nariyah tibil kulub munjiat sembarang kalil wis apal kabeh. Iya akhirnya salat Jibril bulat ae. Wayahe cara apal Quran ket mulai Fatihah sampai Anas iki wae wis katam. Iya al kafirun lho mubeng ora katam-katam. Krana acarane nyapo maido wong. Nek ra ngono adu adu wonge teko. Lho ngaku kabeh dan
ngaku kabeh kula jekne tukang adu-adu teko kabeh. Lah mila monggo. Niki wis wektune mumepet, iki wis rawan banget, jan rawan banget. Mumpung iki wulan napa? Rojab, dimanfaatne seneng tenanan. Rutinane niki tasik lanjut mboten niki. Ya, tasik napa? Ah, sampai sadurunge poso iki jek enek acarane. Monggo, hari-hari ini ada disibuk nih arep perkara sing positif. Ibnu Qayyim al-Jauziyah dawakan, wa nafsuka in aslahta bil haq wa illa istaghlaka bil batil. Jika dirimu tidak disibukkan oleh perkara yang hak, maka secara otomatis panjenengan disibuk nih karo perkara sing batil. Leres nombotan. Muga-muga wong Madiun terus adem ayem tentrem. Terus muga-muga berkah solawat, kegiatan-kegiatan ngeten niki uripe tambah barokah. Amin Allahumma. Amin. Nek pengen selamat, selamatul insan fi hifdzil lisan. Selamete menungso kuwi nek iso njogo omongane, termasuk ora dadi tukang maido. Menungso duwe kleru kuwi wis umum, wis wajar. Mila ya Allah, alhamdulillah IDKB disibuk nih kegiatan ngeten niki duwe rasa demen. Ya muga-muga iki ora demene rogrok asem, muga-muga demen pengajian tenan nggih. Demen selawatan tenan, sanuk-sanuk mek krana penasaran. Sing teko nek krana penasaran wonge teko. Sing sire golek story tok wonge teko. Kudung apa? Sing bener sing roke dibel lho. Lah, wis ora usah digrayahi, ngono nek digrayahi. Dilokne roke dibel nek digrayahi.